Aku Sekar, siswa kelas 11 ing salah sawijining SMA Negeri 1 Wates. Sekolahku kuwi unik. Kepala sekolah lan para guru sepakat ngeterapake aturan bebas HP ing lingkungan sekolah. Alesane prasaja supaya para siswa bisa fokus sinau lan sosialisasi tanpa gangguan saka layar gawai. Awal-awal aku lan kanca-kanca padha ngumun lan rada ora seneng. Jaman saiki kok ora oleh nggawa HP. Biasane saben istirahat kanca-kanca padha dolanan game online, chattingan utawa ngunggah status ing medsos. Saiki kabeh padha bingung arep ngopo. Aku dhewe rumangsa kangen karo HP-ku. Aku ora bisa ngakses informasi kanthi cepet. Ora bisa komunikasi karo kanca-kanca ing jaba sekolah. Lan ora bisa ngabadikan momen-momen penting. Ing sawijining dina, ana tugas kelompok sing kudu golek informasi saka internet. Aku lan kanca-kanca padha bingung arep golek informasi ing ngendi. Ing omah ora kober, ing sekolah ora oleh nggawa HP. Aku mulai mikir, apa aturan iki pancen apik kanggo awak dhewe? Sekar, piye iki tugas kelompok kudu golek informasi. Lah ora oleh nggawa HP, bingung aku. Rina, iya Kar, aku yo kangen karo HP-ku. Biasane yen bosen, aku bisa dolanan game utawa chattingan. Budi, aku malah seneng orang nggawa HP. Saiki aku bisa luwih fokus sinau lan ngobrol karo kanca-kanca. Bapak guru, anak-anak, yen ana tugas sing kudu golek informasi saka internet, kowe bisa menyang perpustakaan. Ing kono ana komputer sing bisa digunakake. Aku lan kanca-kanca banjur menyang perpustakaan sekolah. Ing kono ana komputer sing bisa digunakake kanggo golek informasi. Awal-awal aku rumangsa ora nyaman, amarga komputere ora secanggih HP-ku. Nanging suwe-suwe aku mulai biasa. Aku malah bisa nemokake informasi sing luwih akurat lan relevan tinimbang yen aku golek ing HP. Aku uga mulai ngobrol karo kanca-kanca nganti luwih intensif. Aku ngerti yen akeh kanca-kanca sing duweni bakat lan minat sing padha karo aku. Aku uga bisa sinau akeh babagan urip saka kanca-kancaku. Sawise sawetara wektu, aku mulai ngrasakake manfaat saka aturan bebas HP ing sekolahku. Aku bisa luwih fokus sinau, sosialisasi kanthi luwih apik, lan ngembangake potensi diriku tanpa gangguan saka layar gawai. Aku ngerti, yen HP kuwi pancen penting, nanging ora kabeh kudu gumantung karo HP. Ana akeh cara liya kanggo sinau, sosialisasi lan ngembangake potensi diri. Lelara layar kelas kuwi pancen ana. Nanging yen kita bisa ngatasi, kita bisa nemokake akeh hal positif ing urip iki. Amanat saka cerita yaiku ngajak supaya bisa ngatur penggunaan teknologi kanthi bijak ngutamakake interaksi sosial lan sinau langsung lan nemokake hal-hal positif ing balik keterbatasan kanthi mangkono kita bisa ngembangake potensi diri kanthi optimal lan urip kunti luwih sei.